para pemirsa, kula Viola. Dinten iki kula badhe ngaturaken liputan cekak babagan pengolahan botol bekas ing lingkungan sekolah. Sampah botol bekas dados salah satu ngali masalah ingkang asring kita temoni. Amargi angel bosok lan saged ngerusak lingkungan. Pramila pengolahan lan daur ulang dados solusi ingkang wigati. Kula sampun kalian sawetis kanca kangge maringi katerangan langkung cetak. Monggo simak. Kula badhe pitakon dhateng narasumber kapisan. Menapa kemawon pemanfaatan botol bekas miturut panjenengan? Matur nuwun. Botol bekas saged dipundamel maneka warna kerajinan kados pot kembang, celengan utawi tempat pensil. Dados langkung digunani lan nyuda sampah. Inggih, saya sanget lajeng narasumber kaping kalih. Saliyane punika, kerajinan saking botol bekas saged dipun sade sehingga saged tambah penghasilan lan melatih kreativitas siswa. Matur nuwun nggih. Sami-sami. Ing kalih nggih niku hambatan. Menika kula badhe pitaken babagan hambatan. Menapa alangan ingkang asring dipun temoni? Hambatanipun taksih kata siswa ingkang kirang peduli lan sering buang sampah sembarangan. Dados botol bekas boten dipun tilahake sae. Lajeng menapa solusi ingkang saged dipun tindakaken? Solusine sekolah saged manakan program bank sampah, kerja bakti, lan edukasi daur ulang supados siswa langkung sadar lan disiplin. Pripun matur nuwun nggih, Mas. Inggih para pemirsa, saking wawancara menika saged dipun simpulaken bilih botol bekas saged dipunmanfaataken dados barang migunani lan bernilai ekonomis senadyan wonten hambatan nanging kanthi kerjasama lan kesadaran bebarengan lingkungan sekolah saged dados lingkungan resik